Saben bengi ben rada tangi jenglengke nggih. ning lan jengleng aja banter-banter lho, kok aku kaget. Ah, nek ora jenglengke saya ngantuk terus. Ayo bener. Ning aja banter-banter. Ya nek kira-kira banter loro alon-alon. Ya lan sih. Mas kali. Iya kok mesti main tuh nek kula kaget nek cara kula kaget ngoten iku lho. Mesti aku iki bokeh Apa orang anu mau? Ora buka dhisik kok. Mboten. Wah, sing jenenge. Yo. Sing denjar malah kemakelen kok iki. Aku iki ngenteni sampean iki lho. Sing pengen kok sepiro lho. Sepiro. Mungkin ada. Nuwun sewu niku kula titip, niku sinden sing niku disawer. Sinden sing niku pojok niku. Oh, nggih. Niku ya sinden. Nggih. Sawer. Mbak aku tak nemu. Nek mboten sampeyan pun asal hadir niku. Asal hadir. Monggo, Mbak. Nggih. Nggih, sama-sama. Amin, amin nggih. Muga-muga kambire dadi bo. Nang kene iki ana kambil ya. Kambil teman kuwi. Bayaran. Yen majeng. Abang karo jano. Kuning. Wah, ora bae. Nah, iki aku ora kaget. Halus ping pindho mboten kaget. Wis mulai terbiasa. Wis biasa. Aku soalnya aku kan wis tukang bengene kan. Wis tambah saking bengene terus tak titeni. Pacitan. Oh, entak iki. Tese. Oh, isih tak kira. Tese lemper sak piring. Tak kira entak. Tese. Loh, ada takon ta? Kurang wae. Yo nek lengon kurang ki yo sing wong kurang Mas Saiki.